Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ambiya, ini ambiya, ini ambiya. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdazani. Anjeritani sopo Yahya ing engsun an Malikin an Nafi'in an Abdillah ibni Umar ana Umar bin Khattab iku kala dawuh sopo Sayyidina Umar la tabi'u ojo adol sira kabeh azhaba ing emas bidhahabi kelawan emas illa mislat di mislin angin kelawan padan binadat waladu syiful lan ojo lan ojo ngluwihi betul ini waladu syiful lan ojo ngluwihi sira kabeh batuha ing setengah zahab ala batin ing atas setengah kamune wala tapi ulan ojo adol sira kabeh alwariko ing seloko bilwariki kelawan seloko ilam islam bimislin angin kelawan padat binadat wala tusifulan ojo ngluwihi lan ojo ngluwihi sira kabeh batuha ing setengah warik ala badin ing atasi setengah kangune wala tapi ulan ojo adol sira kabeh alwariko ing seloko dizahabi kelawan emas ahaduhuma kang utawi salah si jene warik awi zahab iku go ibun kang ora ono wal akhoru tawi kang weneh iku najizun kang lestari kang hadir wa ini stang doro lan lamun nyerante agi sopo man ka ing siro ilaya li jatuh mekoyen to manjing sopo man beitahu ing omae man fala tumdir mongko ojo nyerante agi sopo sirohu ingman ini teman setuhuni ingsun iku akhufu wati sopo ingsun alaikum ingatasi sirokabe aroma a ing ribu waroma utawi roma huwayo roma iku arriba riba wadasari lanceritari sopo Yahya ing ingsun an malikin an Abdillah ibni Dinarin an Abdillah ibni Umar ana Umar bin Al-Khattab iku kala dawuh sapa Sayyidina Umar la tabi'u ojo adol sira kabeh azhaba ing emas bizahabi kelawan emas illa mislan bimislin angin kelawan padat binadat wala tusifulan ojo ngluwihi sopo siro kabeh ba'duha ing setengah zahab ala ba'din ing atasi setengah kangune wala tapi ulan ojo adol siro kabeh alwariko ing seloko dilwariki kelawan seloko
Ila miselan dimiselin angin kelawan badan dinadan. Walatu syifulan ojo ngeluihi sopo siro kabeh. Badoha ing setengah warik ala batin ing atas setengah kangweneh. Walata biulan ojo adol siro kabeh syai'an ing suwici-wici min hasake. Zahab warik go iban halik kang ora ono binajizin kelawan kang lestari kang hadir. Wa ini sedang dorolan lamun rantai aki sopoman ka ing siro ila ayalija tumeko yento mancing sopoman baitahu ing omaiman. Fala tumbir mongko ojo nyerantai aki sopo siro hu ingman. Ini teman setune ingsun iku akhofu wedi sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh aroma aing riba waroma utawi roma huwa ya roma iku ariba riba wadzani lan critani sapa Yahya ing ingsun an malikin anahu teman setune kelakuan iku balago. Tumekohu ing Imam Malik Anil Qasim ibni Muhammadin apa anahu teman setuhuni Qasim iku kola dewu sopo Qasim kola dewu sopo Umar ibn Khattabi ad-dinaru tawi dinar iku bidinari kelawan dinar wa dirhamu tawi dirham iku bidirhami kelawan dirham wa so'u utawi so' iku bisoi kelawan so' walayuba ulan ora dendol opo kali un perkorokan den sumaya aki perkorokan den sumaya aki binajizin kelawan perkorokan lestari wadazani wangeritani sobo Yahya ing ingsun an malikin an abi zinati anahu teman setuhuni abi zinat iku sami'ah widangat sopa abi zinat sa'id minal musayyabi yakulu halidawu sopa sa'id bin musayyab la riban ora ono ribo illa fi zahabin angin ing dalam emas au fi bidotin utawa ing dalam seloko au ma utawa perkoro yukalu kang den taker opoma au yuzanu utawa den timbang opoma ima kelawan berkor yuk kalukan den pangan opo ma au yusrobu utawa den inum opo ma wadazari lanritari sopo Yahya ing ingsun an malikin an Yahya ibni Sa'idin anahu teman setuhuni Yahya iku sami'ah midangat sopo Yahya Sa'id abdal Musayyab bi ing Sa'id bin Musayyab yakulu halidawu sopo Sa'id kot uzahabi utawi nukil bagiane emas walwari kilan seloko iku minal fasadi setengah saking kerusakan fil ardi ing dalam bumi kala dewu sapa malikun Imam Malik wala baksalan ora ono bahaya iku maujud ayastaria yen to tuku sapa rajul wong lanang tuku azhaba ing emas bil fidati kelawan seloko wal fidata lan ing seloko bizahabi kelawan emas jizafan kelawan borongan kelawat borongan iza kana yang dalam nalikane ono opo zahab ono ikuti bron emas lantaan au halian utawa pepaes konsigo kang teman-teman den cetak opo halian Muhammad rohimu mongko anapun utawi piro dirham almadu datu kang den wilang
Wadana nirulan piro-piro dinar al-madu datu kasten wilang-wilang. Iku pala yang bagi mengkawara sayuk joli ahadin keti wong suici. Opa yastari ayan totuku sopo ahad. Sayat ek suici-wici minzalika saking mengkono-mengkono darohim madu da'ilah. Jizafan kelawan borongan. Hatta yu'lama sehingga den warwi apa zalik. Wa yu'addalan sehingga den itung apa zalik. Fa'inisturya mongkolamun den tuku apa zalika mengkono-mengkono darohim ma'dudah ilah. Jizafan kelawan borongan. Fa'in nama yurodu mongko angin pastine den karpake. Bihi kelawan zalik apa al-ghararu bujuk. Hina yutroku ing dalam mangsane den tinggal. Apa aduhu wilangane zalik. Wa yustaro lantin tuku apa zalik jizafan kelawan borongan. Walaisalan orang-orang bahasa ikilah waror, waror, iku min buyu il muslimina saking, piro-piro akad be'i, piro-piro wong islam. Fama memongkana pun utawi perkoro, karena kang onoboma iku yuzanu dan timbang oboma, minati beri saking emas lataan, au halyi utawa pepaes. Iku fala baksa mongko ora ono bahu yaiku maujud opo ayuba ayento den tuku opo dalika mengkono mengkono ma den tuku jizafan kelawat borongan. Jizaf niku dituku tapi mboten ditimbang, den tuku tanpa timbang ditimbang. Wa inama ib dia uzalik lan angin pestini. Wa inama ibtia uzali lan angin pestini utawi den tukune mengkono mengkono mah dituku jizafan kelawan borongan. Iku kahai atil kita dikoyo pertingkai gantung watamri lan kurma wanahwihi malan sepadani hintoh watamri minal ad'imati saking biro-biro panganan Allah dituba ukang dendol opo ad'imah jizafan kelawan borongan. Wabi seluha utawi padane at'imah, utawi padane at'imah iku yukalu dentaker opo misluha. Palaisa mongko ora ono iku bibdia izalika kelawan tuku mengkono-mengkono at'imah, jizafan kelawan borongan opo baksun bahoyo. Kala dewasa pemalikun Imam Malik, man utawi sabare wong iku istaro tuku sapa man mushafan ing mushaf au saifan utawa ing pedang au khataman utawa ing ali-ali wa bisaiin hale iku ing dalam suwi-wici minzalika saking mengkono-mengkono mushaf ilah zahabun utawi emas au fitotun utawa selokoh. Tuku pidana niro kelawan piro-piro dinar au darohima utawa piro-piro dirham. Fa'in nama usturiya mongko angin pestini. Fa'in nama mongko temen setuhuni perkoro usturiya kamten tuku opo mamin zalika saking mengkono-mengkono mushaf ilah wa fihi hale iku ing dalam zalik az-zahabu utawi emas tetuku pidana niro kelawan piro-piro dinar
Paina umangka teman setuhune kelakuan iku yung deru den tingali opo ilaki matihi maring aji kertone ma usturi amin zalik. Paikanat mongko lamun ono opo kimatu zalika aji kertone mengkono-mengkono ma ono iku astulu saini rong pertelu wakimatu malan ono lan ono opo aji kertone bergoro bihikang iku ing dalem mamina zahabi utawi emas ono iku asulusa sepertelu fazalika mongko utawi mengkono mengkono siro siro iku jaizun kang wenang laba zaura ono bahwa iku maujud bihi kelawan zalik idakana ing dalem nalikane ono ono bozalika mengkono-mengkono ma iku yad dan biadin tanpa tinapan walayakunulan ora ono iku bihi ing dalem ma opo takhirun ngakhirake wa ma utai berkoro usturi yakang tentuku opo ma mizalika saking mengkono-mengkono mushaf ilah ilwariki kelawan seloko mimma saking perkoro fihikam iku ing dalem ma alwariku utawi seloko wama usturia iku nudhiro khubarin iku nudhiro den tingali opo ilaki matihi maring aji kertorema baikkan omongkolamun ono opo kimatu zalika aji kertone mengkono mengkono ma ustur yami zalik bilwar opo kimatu zalika iku asulu saini rong bertelu wagi matu malan ono opo aji kertone perkoro bihikang iku ing dalem ma minal wariki utawi seloko ono iku asulusa sepertelu padalika mongko te mengkono mengkono siro siro iku ja izun kang wenang labak saura nombor yaiku maujud bihi kelawan zalik idakana ing dalem nalikane ono bozalika mengkono mengkono ma ono iku yad dan biyade tampang dinapat walam yazalan ora kingser kingser obo zalika mengkono mengkono siro ono iku min amrin nasi saking perkoro kang den sepakati menungso perkoro kang den sepakati menungso indana ing dalam munggo kita ahlul madinah babu mautawi iki iku pamertelake perkoro ja akang teko apa ma fi sarfi ing dalem ngijolake dirham lan dinar ngijolake dirham lan dinar napa ijol duit fi sarfi ing dalem ijol duit Adzani sapa Yahya an Malikin an Ibni Syihabin an Malik Ibni Ausin Ibn al-Haddadzani an-Nasriyi annahu teman setuhune Malik bin Aus iku iltamasa nyupri sapa Malik sorfan ing ijol duit bimi ati dinarin kelawan 100 dinar kola dawu sapa Malik bin Aus fada'a mongko ngundang di ing-ingsun sapa Talhatu Ibnu Ubaidillah fataro wadna mongko anyang-anyangan mongko anyang-anyangan sapa kita hatta istorofa sehingga jalu ijel sapa Talhah minni saking ingsun
wa khodalan ngalap sopo Talha azhaba ing emas yukalibu hal hali mulak male ake sopo Talha ing zahab biyadihi ing dalem tangane Talha. Tuma kala nuli ucap sopo Talha hatta yatia sehingga teko ni eng engsun sopo khozini tukang gowo duit engsun sopo khozini tukang gowo duit engsun manuasi ini tukang jogo sopo khozini tukang gowo duit engsun bendahara ini minal goba di saking tanah goba wa Umar ibn al-Khattab utawi Sayyidina Umar iku yasma'u midangan sopo Sayyidina Umar akala mongko dawu sopo Umar wallahi demi Gusti Allah latu farik ojo misai sopo sirohu ing Talha hatta takhuda sehingga ngalap sopo siroh minhu saking Talha. Tuma kala nuli dawu sopo Sayyidina Umar kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azhabu tawi emas bilwariki kelawat seloko iku riba-riba ilaha awaha'a angin tampan tinampan wal burru utawi Bismillahirrahmanirrahim. Azhabu tawi emas bilwariki kelawan selokai kuriban riba illaha awha'a angin tampatin apa walburu utawi gandum bilburi kelawan gandum ikuriban ribu illaha awha'a angin tampatin apa wa tamru tawi kurma bitamri kelawan kurma iku riban ribu ilaha awa'a angin tapatin apat wa syairu utawi gandum bisyairi kelawan gandum iku riban ribu ilaha awa'a angin tapatin apat. Kala dewa sopo malikun Imam Malik iza istorofa ing dalam nalikane amri ijul sopa arrojul wong lanang darohima ing piro-piro dirham bidana niro kelawan piro-piro dinar sumawa jada nuli nemu sopa rojul fiha ing dalam darohim namu dirhaman ing suwici dirham zaifan kang ora payu kang ora payu farodanuli ngarbake sopo rojul rodahu ing bale ake dirhaman inta kodo mongko dadi rusak opo sorfu dinari akot ijole dinar
Warodalan balikake sapa rajul ilahi maring goer ilahi maring goer warikohu ing selokane goer wa akhodalan ngalap sapa rajul ilahi maring goer dinarohu ing dinare rajul wa tafsiru mautawi tafsirane perkara kurihakan dan makrohake apa ma min dalika saking mengkono mengkono sarfi sarfi iku anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Kanjeng Nabi azhabu tawi emas bilwariki kelawan seloko iku riba riba ilaha awha angin tampan tinampan wa kalalan dawu sapa Umar bin Khattab wa ini stangdoro lan lamun nyerantai ake sapa man ka ing sira ila ayali jatu meko yen to manjing sapa man baitahu ing omahe man fala tumdir moko aja nyerantai ake sapa sirahu ing man wa huwa utawi man iku ida roteng dalam nalikane balik ake sopo man alaihi ing atase goer gerhaman ing gerham bensor ben saking ijolan pada ayu pariko ing dalam sakwi seyento misai sopo man hu ing goer kana mongko ono opo asorfi iku bimang sila diteini kelawan ngenggon-ngenggoni utang awisai utawa suwici-wici al-mustakhiri kang den akhirake walizalika mongko krono mengkono-mengkono bimang zilati den awisai al-mustakhir kuriha den mekrohake opo zalika mengkono-mengkono istangdoroka ila ayali jabaitahu dikune mawat istantoroka ila ayyalija baitahu wa taqadolat dati rusak apa asorfu akot ijolat wa inama arodalan ayam pastine ngerasa ake sopa Umar bin Khattab ala yubaa ing yento ora dendol apa azabu emas walwarikulan seloko wa ta'amulan panganan kuluhu yaskabiyari zahab ilah ajilan halekang kontan diajilin kelawan kang sumoyo painal mongko teman seduhuni kelakuan ikulah yang bagi ora sayukjo opaya kunayan ta'ono iku visyain eng dalam suici-wici minzalika saking mengkono-mengkono zahab warik to'at apa takhirun ngakhirake wala nadiratun lan nundo waikana senajan to'an apa zalik iku min sinfin saking werno jenis wahidin kang siji au kana utawa ana apa zalik iku mukhtalifatan kang beda-beda apa asnafuhu piro-piro warnane zalik babul muratolati utawi kikuba mertela aki adel emas loko kelawan timbangan kati adazani sopo Yahya an Malikin an Yazid ibn Abdillah ibn Kusaitin anna utaman setuhuni Yazid iku ro'ah ningali sopo Yazid Sa'id ibn al-Musayyabi eng Sa'id bin Musayyab yuradilu halin nimbang podo sopo Sa'id az-zahaba ing emas bizahabi kelawan emas fayufrigu mongko ngeso'ake sopo Sa'id zahabahu ing emasi Sa'id fi gafatil mizani ing dalem piringane timbangan
wa yufrigulan ngeso'ake sopo sohibuhu kancane Sa'id alladzi yuratilu kang nimbang sopo sohibuhu ing Sa'id ngeso'ake zahabahu ing emasi sohib bika fatil mizani ing dalem piringane timbangan ukhro kang waneh faida ida dalam mongko ing dalam narikane jejeg imbang apa lisanul mizani piringane timbangan aku da mongko ngalap sopo Sa'id bin Musayyab wa atolan aweh sopo sohibu kala dewa sopo malikun imam malik al-amru dawi perkorokan dan sepakati indana yang dalam munggu kita ahlul madinah fi bayi zahabi yang dalam adal emas bi zahabi kelawan emas wal warikilan seloko bil wariki kelawan seloko murotolan tan hale podo timbangane hale podo timbangane iku annahu al amru indana iku annahu teman sedune kelakuan iku labak saura ono bau iku maujud bizalika kelawan mengkono mengkono bayi izahab izahab ilah labak saopo ayak huza yento ngalap sopoman ahada asaro dinarit ing salah siji ne apa ya khuda ya to ngalap sopo man ahada asro dinarin ing sewelas dinar bi asro tidanani ro kelawan 10 piro dinar ya dan biatin hale tanpa tinapa iza kana ing dalem nalikane ono apa wasnu zahabe ini timbangane emas loro iku sawaan bodoh ainan hale jumlahe beda iku sing penting timbangane bodoh ngoten maksudku ainan hale rupo dinar diaiden kelawat dinar kawane wa itafadola senajan to leluyan opal ada tuwilangan wa darohimu tawi biro dirham aidan halimalih fidalika ing dalam mengkono murotolah iku bimang sila didana niri kelawan ngenggon di biro dinar wallahualam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.